sampun diparingi kopi kondang iki kathah sing tresnani tak jaga nganggo tresno tak remat nganggo rasa tak suwun lan tak ujo Gusti tansah berkahono. Rasa bunga sing ning dodo rezeki sing tak tampa kanggo nguripi keluarga wayah hutan rati rasa wayah panas rati gagas dan selama ini nyambut gawe kanthi ikhlas tak lakoni. Sampun diparingi kopi kondang iki kathah sing tresnani tak jaga nganggo tresno tak rumat nganggo rasa tak suwun lan tak ujo Gusti tansah berkahono. Rati gagas perjuanganku selama ini nyambut gawe kanthi ikhlas tak lakoni. Kondang iki kathah sing tresnani tak jaga nganggo tresno tak remat nganggo rasa tak suwun lan tak ujo Gusti tansah berkahono. Matur nuwun Gusti sampun diparingi kondang iki kathah sing tresnani tak jaga nganggo tresno tak remat nganggo rasa tak suwun lan tak ujo Gusti tansah berkahono tak suwun lan tak ujo Gusti tansah berkahono. Matur nuwun Gusti berkah ingkang kula tampi Terima kasih. Satu buah dedikasi untuk
perjuangan yang selama ini